Ben aku yo golek pulian to. Iya, Mas. Rada seser. Aduh aduh. Terus. Terus. Oh. Aduh. Ben mumet yo ben pokoke. Si tukang son yo kurang ajar. Ceklek ringko. Lah masane ki opo? Capar apa piye? Kok iso. Wes. Oke, bocah loro rene. Yang Putri maju ke sini. Nah, joget bareng bocah papat. Lagune sing lagi viral mon. Yang lagi hit 2025. 2025. Nang TikTok. Apa? Jam 12. Panggah iki kae. Ngapa? Oke. Lho iki gak ya viral kok iso. Mbak Rono. Lha lha. Ngapa? Oh, Lagu lawas.